Dagatedha purbaning Hyang Mahanasa. Asta kalih tangkep ing jaja hingayat kalingga murda. Mugi Hyang Agung tansah ambabar pepadang mring sagung tumuwuh. Kula nuwun mangketa Kakang Penemban Radi. Sinubagya ing panglingga murda rawuhipun Kakang Resi Dering Dang. Hong wilahing Mastuna Sidam Sekaring Bawana langgeng. Inggih. Yayi Prabu andatosaken suka birawaning manah rakanta ingkang tanpa pepindhan. Kula cadhong ing asta kalih kapetek wonten ing Pernaja namung dawah sami-sami wangsul ingkang pangandika. Hastutining rakanta mugi kunjuk wonten ing ngarsa paduka Yayi Prabu Sri Mahapraja. Kakang Panemban saklangkung pamundi kula inggo jimat paribeh mugi andayanana kasantosan. Rawuhipun Kakang Resi persasat tumedhak ing Jawata ingkang diambabar nugraha murih tentreming jagat Purwacarita. Ingkang mekaten Kakang Panemban kados sampun sakmestinipun bilih ingkang rayi tansah cumadung dawuh sabda tama. Saking paduka Kakang Penemban Radi mugi sageta dados pamecut laksitaning manah kula anggen kula angembat praja Kakang Penemban. Yayi Prabu estunipun sampun boten kirang setunggal menapa anggen sing ngandika Yayi Prabu Sri Maharaja ngembat jejeke ngadil wonten ing bumi Purwacarita. Yayi sadangunipun Yayi Prabu dados songsong makutaning para kawula saknegari sirna ingkang sami lampah cecengilan wontenipun namung sami sayek sahabi praya hangangkat karyanipun sowang-sowang. Awit ngaten Yayi Prabu, para tuwanggana ing jaman kina nate paring dawuh piweling bilih punjer-punjer miwah sumbering padudon menapa dene pasulayan menika namung werni sekawan. Ingkang angka sepisan pasulayan perkawis arta utawi bondo. Pasulayan perkawis arta utawi bondo kala wau kanthi adhedhasar amargi manungsa menika tansah sinelut ing kamelian. Inggih, kamelian dhateng kaendaning busana, inggih kamelian dumateng bangsaning sesotya. Ugi kamelian dhateng bangsaning griya, titian tuwin miraosing boga utawi dedaharan. Menika ugi dados dasar dumadosing pasulayan. Wondene pasulayan ingkang angka kalih inggih menika pasulayan perkawis wanudya. Amargi para manungsa menika namung tansah ginubel ing sawernining keremenan inggih sawernining kasengseman. Godaning netra dhateng kasulistyaning wanita solah bawaning putri ingkang kewes reriduning talingan ingkang tansah kerem dhateng tembung manis saha godaning grana krana remen ngisep dhateng ganda ingkang marbuk arum. Menika ugi dados rana karisaan pasulayan perkawis wanudya. Kakang Panemban inggih wondene dasaring pasulayan ingkang angka 3 pasulayan babakan kawasisan. Liripun kados pundi Kakang Penemban? Manungsa menika tansah rebatan leresing kawruh lan benering pemanggih. Menika ugi dados rana bibrahing budaya. Wondene ingkang wekasan pasulayan perkawis panguwasa. Lah menika Yayi ingkang mawi dasar manungsa menika tansah rebut ngajeng kesurung kaselak kepengin kinajenan. Mila tumindakipun tansah sikut-sikutan lan jegal-jegalan. Mila
menawi menungsa menika sampun saged nyirnakaken rubeda sawijining pasulayan yekti badhe lumintir kanugrahanipun cepak bejanipun saged manggih dhateng jagating kaluhuran kawibawan pangaribawaning angkara murka lajeng saged anjayeng bawana menggah menika ingkang dados wiji-wijining karisaan ingkang kula aturaken ngajeng sekawan bab kala wau Yayi Prabu. Aduh Kakang Penemban ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pamijer nyatanipun lenggahipun Sri Maha Punggung wonten ing Purwacarita ngriki mboten kaijenan. Kakang Penemban Resi Radi ingkang sampun inggih pun kano anggen kula ngembat praja Purwacarita mriki semu mboten andadosaken renaning penggalih Nalindra Inggilingaya ingkang sinuwun Prabu Dewasa. Mbok inggih Kakang Penemban paring dawuh menawi ingkang rayi tumunten ananggapi dumateng kawontenan menika saru dinulunga kathah. Mila Kakang Penemban kaparenga kula nyuwun dawuh pangandika sabda tama murih saged lebda anggen kula badhe mratitesaken lekas kula. Andrahing keng puspitarum kasiliring samira nomri sekar gadung ko ngas gandanyo maweh raras renaning triya Ihong wilahing mastuna sidam sekaring bawana langgeng Yayi Prabu ngantos ewuh kaya anggen kula nampi dawuh sabdanipun Yayi Prabu Sri Maha Gunggung awit menapa ngemuti bilih kawontenan menika badhe nuwuhaken rungsiting lelampahan krana mekaten Yayi Prabu mbok menawi cariyosipun ingkang raka mangke badhe ndadosaken obor cecolok ing lampah mboten ketang namung sawetawis nuwun inggih mapan menika ingkang kula suwun Kakang ngaten kula mboten badhe kekilapan bilih Nalindra Inggilingaya ingkang minulyang jagat Prabu Dewasa menika nyata Nalindra Agung ingkang sinuyudan dening Nalindra Kiwa Tengen. Yayi lenggahipun Prabu Dewasa menika nglenggahi bumi Inggilingaya ingkang angka 3 wiwit warsa kaping 260 taun surya lan ugi warsa 270 ing dawaing taun candra. Mestinipun Yayi Prabu nggih mboten badhe kekilapan malih jer kula mangertos wetahing lelampahan menika sinuwun Prabu Dewasa ingkang bawani negari Inggilingaya 3 kala wau putranipun wonten 7 ingkang angka 1 Raden Esru ingkang angka 2 Raden Iramba
ingkang angka 3 Harya Harnindo ingkang angka sekawan Harya Agina wonten ingkang angka gangsal Harya Rugista ingkang angka 6 Jaka Pakukuwan inggih Yayi Prabu piyambak ingkang samangke sampun jumeneng Nalendra hambawani negari Purwacarita wonten ingkang wekasan Rayi Paduka Wrangka Paduka Yayi Prabu ingkang mapan wonten ing pepengkeran inggih menika Yayi Patih Jaka Puring. Estunipun lampah nalika semanten awit kula ngertos Paduka Yayi Kano dipun dukani dening Sinuwun Prabu Dewayasa. Etanging taun Surya mapan wonten ing warsa 297 petanging taun Surya utawi taun 200 etanging taun Candra Paduka Yayi Kano ketitisan dewaning kabagyan inggih menika Bathara Wisnu. Nanging ren nalika semanten Paduka Yayi Kano tinundung kesah saking negari Gilingaya tumunten Paduka Yayi Kano nderek pun kakang. Saking pratikel kula Yayi Prabu kula aturi babat alas tasik satemah engga nalika semanten Yayi Kano jumeneng Nalendra wana tasik ingkang sampun binabatan kala wau lajeng Paduka namekaken negari Tasik Madu. Paduka Yayi Prabu jejuluk Prabu Pakukuwan menika dawah wonten ing warsa 299 petanging taun Surya. Lajeng nalika semanten labet wonten pakeweting lelampahan Yayi Prabu kepareng pindah negari beboyongan dhateng negari Purwacarita ngriki. Inggih negari Purwacarita ngriki menika kala rumiyin tilas kratonipun Prabu Buddha Kresna Nalendra Purwacarita ingkang angka sepisan. Mila lajeng negari ngriki sinebat negari Purwacarita ingkang angka 2 ingkang mapan wonten ing sukuning Gunung Mahendra inggih ing sinebat Redilawu. Yayi nitik kawontenaning swasana negari ing antawisipun Gilingaya inggih Rama Paduka piyambak Sinuwun Prabu Dewayasa. Temtonipun hadeking negari Purwacarita kalih ingkang Paduka Yayi Prabu piyambak wenang Nyakrawati Baudenda ingkang nyatanipun boten andadosaken renaning penggalipun ingkang Rama Prabu Dewayasa. Kula pitaya saklebeting dados bilih sejatosipun ingkang Rama Prabu Dewayasa angka sepisan adrih menawi kaluhuran kawibawanipun kandhih dening panguwas Paduka Yayi Prabu Kano ingkang angka 2 kula saged nentokaken bilih sejatosipun Prabu Dewayasa dereng mangertos menawi sejatosipun Yayi Prabu Sri Mahapunggung menika putranipun piyambak inggih menika Raden Kano. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lir gincanging alis risang mawe andrung sabarang katulu ukir moyak mayek sangking jas baliwur lumaresang andrung dari Sumitra Tanoyo paranre kabeh sining wana nang saya maring sun Mremangsut nari mengko putune kang tanpa wani
Blun. Nyatlangening kalangyan aklar pandamun tara Tinon lir kegonang Pamasanya pratangga winduyat amun-amun lir gumampang meletik mencolot putus sing sewang ulun sadasa watek nyoilang La ta'ala ya Amit pasang kaliman tabik sinabet ing iloduni dumawah ing tawang tuwang linepat ning Tulasari anggen kula miyak sagung sumewa mbok menawi ganggu kamardikaning raos paduka Kanjeng Sinuwun aja sinengguh mitambuh ingsun kepengin dangu marang sira sangka ngendi pinangkamu Kisanak dene munggah marang Stinggil tanpa tinimbalan pesajan kewala wingking saking negari Gilingaya Sentana kraton kula majaning Nalindra Sinuwun Prabu Dewa Esa nami kula Harya Rugista Raden Arya Rugista menapa leres menika punjering pusara praja ing negari Purwacarita lan paduka sesembaning para kawula Purwacarita ing kawentaring jagat jejuluk Prabu Sri Mahapunggung bener Kisanak bener ora kleru ingsun Prabu Sri Mahapunggung nakutaning bangsa Purwacarita lah dalah biyo kondang mandang berbeki jagat suwanten saking negari Purwacarita bilih dipun perintah dening Nalindra ingkang kaloka inggih kaloka kasektenipun inggih kaloka ing bab kaluhuranipun ana wigati apa Kisanak sowan ngabiyantara tanpa tinimbalan nggih pesajan kewala Najan kula munjuk atur ngajeng bilih Nalindra ingkang winastan Prabu Sri Mahapunggung kala wau tetela tetungguling ratu nanging kaluhuran kawibawan paduka ingkang kaciriyos linambaraning budi dharma lan kautamen kala wau mboten jumbuh kalian kawontenanipun. Lire piye Kisanak? Paduka menika Nalindra ingkang mboten netepi tata krami.
Mapan ngendi kaluputan ingsun dene aku ora netepi tata krama. Nggih. Paduka kumawantun manjer gendera mandireng. Mengkoni bumi Purwacarita ugi nalika semanten paduka babat wana tasik madu. Mongko sampun sineten jagat saisinipun bilih kali ing wewengkon kala wau wonten bawah pangwaosipun Sinuwun Prabu Dewayasa inggih Kanjeng Rama Prabu Dewayasa. Kados kula nuwun sewu. Paduka sampun tumindak sak sekecanipun piyambak mbabati laladaning asanes. Persajan kewala. Hadeg paduka mapan wonten negari Purwacarita mboten andadosaken renaning penggalih Kanjeng Rama Prabu. Malah kapara dinten mangke kula ingkang sowan ngabiyantara ing ngarsa paduka sinuwun idhepipun namung kepengin ngengetaken. Tiyang semanten kathahipun menika sampun ngertos sinten Prabu Dewayasa. Nanging kenging menapa ing atasipun paduka Sang Prabu Maha Punggung sampun kawentar kaloka lembah manah alus bebudanipun nanging jebul nyerang Trapsila kumawantun nyahak dhateng wenganing sanes. Sepisan malih sowan kula dipun kanteni purba miwah Wasesa. Dinten mangke paduka sinuwun kedah mituhu menapa ingkang dados pangandikanipun Kanjeng Rama Prabu. Kusik. Kisanak. Apa mbok sengguh lamun to Prabu Sri Maha Punggung ora ngakoni kelawan lenggahe Sinuwun Prabu Dewayasa. Nyatane wis katon pendak kala mangsa ingsun ngaturake bulu bekti glondong pengareng-areng kunjuk ana ngersaning Sang Nata Dewayasa. Iku apa ora jeneng tuwing rasa kurmat uga aku rumangsa yen to ke bawah ing negara Ngilingaya hadeg ing negara Purwacarita isih kena pangaribawaning Sinuwun Prabu Dewayasa. Dadi kisanak aja kleru ing panampa. Atur pisungsung bulu bekti ingkang tak aturake ana ngersaning Sinuwun Prabu Dewayasa iku minangka tandha lamun to gedhe rasa kurmatku lan uga sungkemku ana ngersaning Sinuwun Prabu Dewayasa ya keng ramanira. Mangke rumiyin. Senajan pendak kala mangsa paduka sinuwun tetep ngaturaken bulu bekti glondong pengareng-areng. Peni raja peni guru bakal guru dadi wonten ngersanipun Kanjeng Rama Prabu Dewayasa. Nanging nyatanipun kala menapa paduka sinuwun seba wonten ngersanipun Kanjeng Rama. Jawi. Kanjeng Rama Prabu mboten betahaken bondo brana picis minangka tandhaning panungkul mboten namung menika. Nanging kenging menapa? Engga sakmangke paduka sinuwun boten kepareng ngetingalaken pasuryan paduka wonten ngersanipun Kanjeng Rama Prabu. Ateges perkawis menika paduka namung sumuyut wonten ing lairipun nanging batos paduka sinuwun Sri Maha Punggung tetep badhe manjer gendera ngembari dhateng kawibawanipun Kanjeng Rama Prabu Dewayasa. Kagyatri sang kapirangu rinanggul kinempet-kempet dosang retnaning bawana Kakang Penemban Radi kados pundi lah mboten lidok ujare wong daplok kateman mekaten. Yayi Prabu menapa pareng kula buka wonten ing mriki supados wiwara pepadang menika enggal ugi tumuju dhateng rampunging jejibahan. Kakang Penemban sampun ateges menawi perkawis menika paduka paring dawuh kula mboten badhe saged ambobot dhateng lenggahipun Kanjeng Sinuwun Prabu Dewayasa. Keparenga Kakang Penemban lenggah sawetawis. Raden Rugesna wonten dawuh menapa?
yen ning ngarep kowe kandha wis kinantenan Purbawasesa banjur karepmu kula wangeni setunggal kalih tigang dinten minggahipun setunggal candra menawi setunggal candra ingkang badhe kelampan menika mangke paduka sinuwun Prabu Sri Maha Punggung boten kepan seba ngadhep wonten sanipun Kanjeng Rama Prabu Dewasa kula lokaken dosa paduka kula anggep menawi paduka mireng kampo jingga balela wonten ngersanipun paprintahan Kanjeng Rama Prabu Dewasa mangkang rasa sumbar tindu bumi kuncing kumaluduk suntur ketok umop kang colonidi Harya Rukista lho sinten panjenengan lekno netramu warangkanata Purwacarita Rekyana Patih Jakapuring lho ingkang kondhang kawentar Patih Jakapuring lho sampean carine sektine kaya bisa ndilat mesi gligen sing dadi bukti nyatane ora susah wong Gilingaya matesi kanthi sak candra nanging sinuwun Prabu Sri Maha Punggung yen durung paring dawuh ingkang pratela babakan bakal seba menyang negara Gilingaya perkara iki tak purba keparingipun ora susah sedina rong dina munggahing sesasi nanging rubuhna Patih Jakapuring yen kowe bisa ngrubuhke Jakapuring kereken gendirane negara Purwacarita udukna tak nungkul ana ngersane Prabu Dewasa golek dalan padang papan sing cemar